Sayang, opo kowe krungu jerite hatiku, mengharap engkau kembali. Hasilnya saat ubano nulukon dak pala lutur citaki. Wes tak coba ngelake jenengmu saka hatiku, sak tenane ra ngapusi isi tresno sliramu. Ai itu hasian bawa sarang di boto horona huwa holowi. Malah jebul saiki kowe mlejani janji jare sehidup semati nanging opo bukti. Digatuku citaku alani na asing dak pola be itu insyaallah rela doa. Itu mesambat kale sinten yen sampun makata.